Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Hadratul Muhtaramin, para alim, para ulama, sesepuh pinisepuh yang sangat saya hormati, wabil khusus Sayyidul Bait, Bapak Dr. Kiai Haji Iman Fadilah MSI yang sangat saya cintai, serta Bapak Ibu guru, karyawan-karyawati di MA Taqwalillah maupun para tamu undangan yang sangat saya hormati. Alhamdulillah rabbil alamin. Pada siang ini kita diajak bersama untuk tasyakuran. Tasyakuran yang pertama adalah tempat majelis dzikir sholawat, juga sekaligus untuk TPQ Ibnu Rus ini alhamdulillah sudah jadi 90%. Semoga nanti bisa melanjutkan, tinggal 10% aja ke atasnya ya, tinggal 10%. Nah itu ya, ini semoga ini menjadi tempat yang manfaat barokah. Dan yakinlah ini Bapak Ibu, kita perlu punya keyakinan yang kadang tidak rasional ya. Tempat yang digunakan untuk menerima tamu, tempat yang kita gunakan untuk kegiatan keagamaan, yakinlah tempat itu menjadi tempat yang barokah ya. Insya Allah bukan mengurangi rezeki kita, malah menambah rezeki kita. Enggak ada ceritanya orang jatuh miskin hanya gara-gara nyuguhi tamu. Karena kadang juga pernah terjadi ada orang itu maunya alhamdulillah tahlilannya sregep, makan yang masjid sregep, setelah kegiatan tahlilan di masjid dipindah dari rumah ke rumah itu malah ora tau mangkat. Diparani karo takmire. Lah napa Mbah maune jenengan sregep tahlilan ning masjid ning musala sregep, ndang saiki dipindah ke rumah kok enggak pernah ikut. Aku wedi engko nak narik. Wedi nak narik ditarik wae kok angel men. Wedi nak narik. Ya ada itu orang tertentu yang takut rumahnya kedatangan tamu banyak, nanti dikiranya dengan dia memberi suguhan kepada tamu itu akan mengurangi banyak rezekinya. Dari ilmu matematika memang seperti itu, tapi dari ilmu barokah tidak seperti itu. Dari ilmu barokah ternyata ketika kita itu menghormati tamu, sebenarnya kita sedang mendatangkan barokah dengan membuang musibah. Nah, mendatangkan barokah mengundang musibah. Sehingga dalam banyak kegiatan seandainya ada giliran ke orang nggak mau, malah saya mau, tempatkan tempat saya aja nggak apa-apa. Lah napa? Nglumpuke wong kon teko kuwi angel kok. Wong tamu teko teng klenthir kuwi barokah, apa meneh tamu teko langsung regudukan. Berarti pasti datangnya lebih banyak. Karena katanya kan as-sawab biqadri ta'ab. Ya, as-sawabu tawi ganjaran iku biqadri ta'abi, sesuai karo kangelane. Semakin besar pengorbanan yang kita keluarkan, pasti hasilnya nanti juga akan lebih besar lagi. Itu memang sudah kode etik atau hukum alamnya memang seperti itu. Contoh yang termudah sajalah. Angger kula jenengan sedaya kok mangane kuwi kok ketak-ketek, ketara ngisinge jubelen. Nggih, wong ngisinge jubelen iki mangan ketak-ketek. Arep dipakani kebak terus lho, kebak mergone ralik dintok-entokke. Tapi ajeli sampean bar mencret mangane dua kok mergone wetenge ngeleh. Ya sama, rezeki kita ketika kita tahan terus nggak pernah ada yang disedekahkan, nggak ada yang dikeluarkan, ya rezeki yang lain mau masuk juga sulit, nggak kebagian tempat. Karena rezeki itu jatah ternyata. Rezeki itu jatah, bukan melimpah tapi jatah. Itu jatah rezeki kita. Ibarat kita punya sumur, sumurnya itu misalnya 10 bis beton, ora bis mobil nggih, bis beton. Itu airnya 4 bis. Ya jatah 4 bis kuwi. Sampean sedot ngger dina kuwi ya mungkin ya kalong dari banyune gerek 2 bis, tapi tunggu sebentar lagi ya 4 bis lagi. Nanti diambil lagi ya tinggal setengah bis, ya nanti ya 4 bis lagi. Bukan berarti kalau kita biarkan kok terus bludak dadi 8 bis nganti bludak tekan njaba, enggak ada ceritanya rezeki seperti itu, enggak ada. Rezeki itu jatah. Jadi misalnya jenengan tokake ya namung semono, tapi ketika jenengan berikan, jenengan kurangi untuk orang lain, itu justru akan mendatangkan rezeki yang baru. akan mendatangkan rezeki yang baru. Mila ampun ngantos kula jenengan sedaya niku dadi wong bahel-bahel. Napa malih niku kan bukti nyata bahwa kita itu sebagai seorang mutakin itu kan alladzina yunfiquna fis-sarra'i wadh-dharra'i. Bukti kalau kita itu sebagai orang yang bertakwa itu harus menjadi orang yang dermawan, baik dalam keadaan rezekinya mudah maupun sulit. Insya Allah kalau kita itu menjadi orang-orang yang dermawan, itu rezeki kita justru akan semakin lancar. Ya, alhamdulillah, makanya itu kan dari tujuan orang puasa la'allakum tattaqun itu terbukti. Alhamdulillah, nak bodo wong iki loman kabeh nggih. Kula delengi wayah bodo niki wong loman kabeh niku. Seneng nyuguhi tamu kabeh. Nganti saking lomane, tamune urung teko we panganane wis ditata ning meja. Niku ora saking lomane. Saking dermawane ngoten niku. Nganti mergo kono dhewe ya wis do nyediani dhewe-dhewe, nganti wit mau ora lek dijipuk, nganti dibuka-bukake kabeh ya ora lek dijipuk, saking lomane, saking lomane. Dadi syukur alhamdulillah. Ya mung enten budaya sing rada ora pas niki. Sakniki mergone efek dari medsos itu suka semuanya harus dipamerkan, sehingga akhirnya niku yang muncul saat bodo marah lomba api-apian toples. Toples harus yang bermerek, harus yang branded. Ora perlu iso diupdate niku nek lho toplesku lho mereke iki. Regane toples siji 450.000, 700.000. Tapi mandang bodo isine warneng. Ora sumbut ambek larange toplese karo isine. Sakjane niku wadah ora patek penting, luwih penting kuwi isi. Nggih, isine mete, wajahe wadahe toples elek ora patek apa-apa malah. Ha tiwas toplese apik isine kok warneng ya. Wis ora sumbut tenan ya. Ya padha karo wong ngoten niku to. Wong niku ya rakitang wadahe niku ya, maaf lho nggih ampun tersinggung. Wong kuwi ya bagus ganteng tapi nek isine sithik ya rada disepele wong kok. Nggih. Iya, rakitang rupane weli ora jegadut sisantene. Tapi isine akeh, kira-kira dipilih isine apa pilih kesengi? Isine nggih, isine kacang fustuk, isine wah kacang almond, isine kacang mete. Toplese toples rega 15.000 tetep suweneng akeh sing jupuk. Iya, toplese rega 450.000, toplese mereke wis sultan tenan pokoke wis. Isine lho kok ya Allah Gusti, namung kacang atom ya ora sumbut karo sing diwadahi. Ya ngoten niku. Ini sebenarnya mengajarkan kepada kita agar kita itu jadi orang juga menyesuaikan, ada keseimbangan. Nggih pancen kadang wong sok mentingke isine. Karena itu maaf, jenengan soal isi yang ngoten niku aja sok gampang diweroh-werohke. Nggih, duwite sampean sepiro yang ngoten niku wong liya ora perlu ngerti. Aja kaya cah nggih anyaran duwe duit kuwi langsung dipoto unggah ning FB, mathoke gawe apa ya bro. Sing asli kuwi ora takok, sing asli pamer duitku akeh. Tapi sekaligus bagi orang lain juga tahu, oh sugih anyaran kuwi. Wong sugih anyaran duwe duit rada akeh sithik wis dipamer-pamerke. Sing sugih tenan ki malah wong do ora ngerti, kadang malah malamit diumpetke identitase. Wong sugih mblegedu tapi pakaiane kaya wong kere. Mergone apa? Ora pengen bondone isine dingerteni wong liya. Mulane kadang nggih nak bodo-bodo nggih aja kaget, mbok menawa mungkin isine enak tapi wadahe ora apik. Ngono kuwi ya termasuk identitase wong medhit ben ora konangan bondone. Isine mete tapi wadahe Khong Guan ngoten niku ya ora ono sing jipuk kok. Wis curiga. Alah kuwi wadahe Khong Guan, aja-aja isine warneng padahal mete. Lah kan ora ketok. Ora ketok. Lah nggih. Merke oke tapi isine ora apik ya ora ono wong seneng. Isine apik tapi wadahe ora ngetokke apa sing ning jerone ya ndadekke ora seneng. Makanya kadang ada orang kaya yang sengaja menutupi kekayaannya, kadang juga ada orang yang tidak kaya malah pengen ditampilkan kekayaannya. Jadi yang penting kula jenengan sedaya punika kon dados tiyang-tiyang ingkang loman ingkang dermawan. Wong loman dermawan kuwi alhamdulillah, apa meneh kok wujude menungso. Kewan niku mawon sing loman sing dermawan kula delengi rezekine lancar. Kewan niku lho. Kewan kok apa dermawan, rezekine lancar, umure dawa. Nggih, ayam niku lho padha-padha ayam. Ayam paling muwedit kan ayam boiler. Ora ana critane ayam boiler ngendhek to. Mulane umure cedhak-cendhak, paling 30 dina wis do disembelih ya. Mergo ayam boiler kuwi mesti terkenal bahil. Awake tok sing gedhe lemu tapi belas ora tau sedekah. Ayam sing umure dawa ki ya ayam coklat kae, petelur-petelur kae, ngendak ngendok ngendak ngendok. Selagi jek sregep ngendok ya ora bakalan diafkirkan. Tapi angger wis mulai keset ra gelem ngendok ya alamat wis diafkirkan, bakal disembelih. Pitik kampung barang nggih kula delengi nggih sing loman-loman nggih awet nggih. Nggih to, pitik blorok kan terkenal to. Mulane ana unen-unen aja njagake ndoke pitik blorok. Niku rak mergo saking terkenale pitik blorok ki terkenal paling loman. Nggih. Ya mbah niku. Padha-padha ayam niku wateke benten-benten. Ayam niku enten sing mutungan, ngendhog dijipuk terus mutung ra gelem ngendhog, iso ngempet kok. Ngendhog ki ora dientokke, iso diempet niku aneh niku ora. Ada model yang seperti itu kok. Ngendhog loro telu kok pas dijipuk terus ora gelem ngendhog, ora gelem neruske ngendhog meneh. Tapi nak pitik blorok terkenal niku senajan ngendhog 5 jipuk 5 ya ngendhog meneh. Wis nganti 10 jipuk meneh ya ngendhog meneh. Ora ana critane pitik blorok terus mutung niku ora ana. Ndhoke akeh tur ora mutungan. Mulane Kang sing jek do jomblo-jomblo itu Kang. Nah wis golek sing blorok wae. Anake akeh tur ora nesunan. Sing jek jomblo ra niki Kang ya golek. So tak goleke sing blorok sampeyan ya. Nggih sampeyan golek aja sing cemani, apa aja golek sing putih mulus. Sing putih mulus niki kira-kira ki ya modele mutungan ngoten niku. Tapi nek sing blorok iki ya wis ngendoke akeh, anake akeh tur ora nesunan. Terkenal sekali lho, aja njagake ndoke pitik blorok. Nganti pitik blorok nganti tuwek wulune nganti do protol ku lho, ijik ngendhog terus ya tetep dipakani jagung, pakani dedak, pakani segung, ijik dipakani terus. Tapi nek kira-kira jenengan duwe pitik blorok wis dipakani ngger dina ngentekke dedak, ngentekke jagung, malah ra tau ngendhog, mung awake sing lemu karo wulune kuwempling ginuk-ginuk ngene kira jenengan kapake kira-kira. Sembelih cocok wis cocok mathuk ngono kuwi. Kula jenengan sedaya nggih ngoten. Rezekine lancar, ada tunjangan sertifikasi, ada tunjangan macem-macem, usahane jenengan nggih lancar. Jenengan iki rezekine dikai akeh karo Gusti Allah kok lali nganti sedekahe sampeyan rem. Kula wedine sampeyan kok nak disembelih niku. Mbah nyembelih ning endi, mbah nyembelih mbah ning dokter, mbah nyembelih ning rumah sakit, mbah ning endi. Pokoke kula jenengan mangke kelangan rezeki sak gedandel ngoten niku jenenge disembelih. Nah gitu. Makanya adalah momen halal bihalal itu kalau kita lihat biasanya ini simbol apa nih? Ono simbol kupat ora ini? Ora ono. Masjid nih. Wah iki ya simbol kok tak masjid kabeh iki piye? Wilujeng apa mau panjenengan wilujeng apa? Wilujeng sumping ngono, wilujeng sumping nih. Wilujeng sumping. Nah, jadi ya maaf, ini hal-hal sepele. Kalau dalam simbolisasi halal bihalal sebaiknya jangan masjid, sebaiknya adalah kupat, jangan masjid. Kalau masjid identik dengan Islam. Ya memang halal bihalal itu mesti kegiatannya nyambung dengan kegiatan orang Islam. Habis puasa, habis sholat Id, nanti mesti ada acara halal bihalal. Tapi acara halal bihalal itu enggak ada hubungannya dengan ritual agama Islam sama sekali. Halal bihalal itu murni budaya, tidak ada kaitannya dengan agama. Kalau soal saling memaafkan tuh enggak harus orang Islam, semua orang juga butuh saling memaafkan. Al-Quran bilangnya wal afina anin nas. Orang Nasrani, orang Hindu, orang Buddha pun juga butuh untuk saling memaafkan. Jadi kalau saling memaafkan itu budaya. Semua orang agamanya apapun butuh. Tapi kalau kaitannya dengan sholat Id, puasa, salah dengan ngundang wong jak mangkat sholat Id keliru. Wong Kristen kok jak sholat Id ya salah. Tapi nak jak halal bihalal nggak apa-apa. Boleh, nah, kan halal bihalal ini murni budaya. Tapi karena ini budaya yang baik, ya mari kita lanjutkan, kita pertahankan, kita lestarikan. Karena ini cukup bagus, ya cukup bagus. Sehingga apa? Dengan momen halal bihalal yang paling kuat itu, yang paling terkenal kan saling memaafkan. Itu sangat penting, saling memaafkan itu sangat penting. Karena ketika kita tidak bisa memaafkan orang lain, tidak bisa melebur kekeliruan orang lain, sebenarnya kita sedang menyiksa diri kita sendiri. Saya baca di sebuah buku, sering saya sampaikan ini. Hasil penelitian seorang psikiater. Seorang psikiater itu respondennya aneh, bukan diambil dari rumah sakit jiwa, tapi rumah sakit umum. Kalau psikiater melakukan penelitian di rumah sakit jiwa ya linier ya, Pak, ya. Iki ora linier. Duduknya psikiater, tapi yang diteliti respondennya orang yang sakit di rumah sakit umum. Kesimpulannya dari buku tersebut dinyatakan bahwa orang yang sakit karena alergi, karena makanan tidak lebih dari 5%. Orang yang sakit karena bakteri dan virus nggak lebih dari 10%. Orang yang sakit karena kecelakaan lalu lintas nggak lebih dari 10%. Lah yang 75% orang sakit itu dari hasil pikirannya sendiri. Dari hasil pikirannya dia sendiri. Di antaranya di situ dinyatakan kebanyakan dari orang-orang yang sakit paru-paru itu adalah para pendendam. Orang yang dendam, orang yang punya benci, jengkel, belum bisa memaafkan ya, bukan pemaaf lah, bukan pemaaf. Itu adalah yang paling mudah sakit itu adalah paru-parunya. Dan tak cocok-cocokake ya bener cocok nih ya, memang betul kalau secara psikologis ya gitu kok. Kalau kita pas mangkel jengkel karo wong niku apa meneh kok weruh wonge, weruh mobil tok niku wis pegel ya jengkel. Weruh mobil lewat niku wis ambekane sesek kok. Kuwi nek sing diseriki ngerti malah mobilnya puter liyogang lewat kono meneh trompet tipil ting ting. Tambah sesek ngono rasane. Nah, ya, jadi sebenarnya ketika kita benci pada orang lain, nggak memaafkan orang lain, sebenarnya kita sedang menyiksa diri sendiri, sedang menyiksa diri sendiri. Kemudian orang-orang yang pemarah emosional dan melampiaskan emosinya tanpa kendali, wonge ngamukan nesunan, yang paling mudah sakit itu livernya. Karena liver ini fungsinya untuk membagi-bagi vitamin. Vitamin A harus dilarikan kemana, vitamin B kemana, vitamin K kemana. Tapi ketika orang sudah marah, apakah bisa berbagi pikiran? Nggak bisa. Dia hanya konsentrasi fokus pada satu yang tidak disukai. Kayak ibu-ibu ini wajahnya juga cantik-cantik, pipine nganti sak bapau, wajahnya juga cukup menarik. Tapi hanya jengkel terhadap satu jerawat saja, kukulen siji, pendak sampean ngelo mesti sing ketok apa nih? Ya kukule. Padahal irung karo kukul gede irung, tapi irungnya ora ketok. Itu ngelo ya langsung sing ketok ya kukule. Lambene luwih ombo tapi ya ora ketok. Bathuke luwih ombo ya ora ketok. Sing ketok namung kukule. Padahal sak gede-gedene kukul ki tetep kalah gede karo irung, tapi irung ora ketok. Gara-gara napa? Emosi. Jadi orang itu kalau sudah emosi, sudah marah, itu biasanya tidak bisa melihat kebaikan, hanya melihat keburukannya, hanya melihat kejelekannya, hanya melihat kejelekannya. Juga maaf iki sekarang yo bolo dhewe, nek ora bolo dhewe ra tak kandhani, aja kandha-kandhake wong niki. Ya maaf niku, maaf. Ibu-ibu itu kadang paling sering nek disentak karo bapak-bapak. Jarine ibu-ibu ceritane ngono, aku paling sering nek disentak karo bapak. Padahal ibu ya tukang sengal-sengol lho. Tapi kok nek disentak karo bapake kok suwuri, aku iki paling suwengit nek disentak-sentak karo bapak. Harus lepaskan, Bu, dimaafkan. Caranya yang paling mudah itu hanya ganti judul aja kok, Bu. Ganti judul. Sesuk nek bapake pas nesu nggetak-nggetak nyentak-nyentak, jenengan aja muni bojoku galak tukang nyentak-nyentak, ampun ngoten, Bu. Jenengan cukup merubah judul, bojoku tuwegas omongane keras, ngono wae. Bojoku tegas. Dadi sesuk nek pane pas nesu sampeyan yes, bojoku ya ngono, wani tegas, bojo kok ibas ibis ra wani nyentak wong, ora wani nyentak anak. Lho justru sesuk sampeyan sing bapake niku nesu, sampeyan guyu tok, alhamdulillah bojoku tegas, omongane keras ya. Bu, kepala rumah tangga ya kudu ngono, kepala rumah tangga kok ibas-ibis ora wani nyentak. Lah, wong upacara iki lho, cah sing ora iso nyentak be kon nyentak kok. Tapi biasanya kan ora nyentak. Pemimpin upacara harus tegas. Wah, sampean kan ora tau muni to. Pemimpin upacara harus nyentak orang ngono ya, Pak Rohmat ya. Harus tegas. Ya itu aja. Oh, berarti bojoku kuwi tegas, suarane keras. Mangke ibu-ibu wis ora serik nak krungu bapak nyentak nyentak. Oh, bojoku tegas tenan. Nggih ngoten. Bapak-bapak ra ngono tak kandhani. Nak bojone sampean kuwi akeh omonge, sampean aja muni cerewet. Aja mengel ngoten. Sampean gampang wae digenti judule. Alhamdulillah, bojoku penuh perhatian. Apa-apa dilokke kabeh. Nganti sangka perhatiane, nganti sing sampean ora nglegewo kono nglegewo iso diceritake kabeh ngoten niku. Dados cara kula nang maos teng ngene buku yo iso guyu dhewe. Oh iya, memper aku. Hasil penelitian psikiater itu sampai sejauh apa? Dia meneliti ternyata di otaknya perempuan dengan laki-laki itu bedanya 180 derajat. Iya. Laki-laki itu kosakata yang tersimpan di otaknya untuk satu hari tidak lebih dari 8.000 kata-kata. Sementara ibu-ibu itu 21.000 kata-kata. Jadi yo tetep yo akeh omongane ibu. Jadi yo misalnya mangke bapak-bapak ngoten, nek ibu-ibu ora diomongi akeh, oh ya biar, wong kuotane pancen gede. Kuotanya banyak, bapak-bapak kuotanya cuma 8.000 kata-kata. Sementara ibu-ibu 21. Ya 8 giga karo 21 giga ya tetap ya kuat kono. Lah nggih. Makanya Nabi bilangnya apa? Wa in khusima yasmut wala yujawib. Mulane bapak-bapak nek ibu-ibu nggih nesu wis ora usah sampean jawabi, meneng cek ngono wis. Ora usah dijawab. Percuma sampean kalah kosakata akeh kono. Sampean menengo mawon mawon menengo. Mangke meneng karepe dhewe. Dan napa? Ya boleh dibuktikan aja, kalau istri jenengan pas marah, jenengan nggak usah jawab sama sekali. Paling ningeti jam tok, jajal betah pirang menit. Ora nganti 5 menit meneng karepe dhewe. Lah napa? Syarate wong padu paling sithik kudu wong loro to. Lah nek dhewean kan reso to. Lah nek dhek muni dhewe kan akhirnya isin lho. Aku kaya wong ora normal. Akhirnya meneng karepe dhewe. Jadi memaafkan itu sebenarnya caranya yang paling mudah yaitu berlatihlah untuk memasang label yang baik. Karena kita kadang sering pasang label yang tidak baik, makanya jenengan jadi sedih. Tapi ketika jenengan pasang label yang baik ya enjoy-enjoy saja. Ya, makanya bagi teman saya yang dulu itu sudah pernah, udah punya pacar, udah mau dilamar, udah senengnya bukan main, sudah membayangkan wah sesuk aku sarungan maca koran, sing wedok dasteran mangkat blonjo, wis bayangane wis enak. Ternyata dia diperistri oleh orang lain. Sempat nggersah tenggen kula mawon niku, bingung aku. Bahasane sing ora enak kae dikhianati, diterlantarkan. Ya bahasane sing ra enak, cuma tak kandhani. Kowe kuwi judule gentiya. Kamu jangan bilang bahwa kamu dikhianati oleh pacarmu. Bukannya kamu itu diterlantarkan, cintamu disia-siakan. Salah. Lah pripun, Mas Ulil? Oh, kamu itu diselamatkan dari pengkhianat cinta. Ya ngono. Diselamatkan dari orang materialis. Ya, kuwi engko nek wis kadung dadi bojomu lagi takok pira gajimu tobat. Lu wong saiki bubaran sesuk malah entuk gantine sing luwih apik. Ya malah yes ya selamat aku. Ngono. Judule sing apik. Lah sampeyan ngene judule sing apik. Pak Ulil ngisine ora kesuwen, rodok marem lah wong ngono wae. Makanya pada siang hari ini mari kita mohon pada Allah Subhanahu wa taala semoga majelis sholawat dan dzikir al-fadilah menjadi tempat yang manfaat, yang barokah, semakin ngrembaka dalam ilmu, ngrembaka dalam hubungan bermasyarakat, ngrembaka dalam hal ekonomi dan sebagainya. Amin Allahumma amin. Dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim diresmikan, mugi-mugi manfaat barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nuridzati wa sirri sarifi saril asma'i wa sifat wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Allahumma anzil rahmata wal manfaata wal barakata wa taufiqa wal hidayata wa tifatan jamil balayat wa ziyadata fil ulumi wal aryaqi wal banin wal banat li jamin hadara fi hadzal majlis. Ya Allah ya Ghani ya Hamid ya Mubti ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnina bi halalika an haramika wa bi fadlika man siwaka wa bi ta'atika maksiatika anina bil ilmi wa ziyadina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la raiba fihi, Allah la yuhliful mi'ad. Ya muhawilal ahwal hawil ahwalana ila sanil ahwal fa kadza masyita la mangqasatta taqabbal dana ya rabbal alamin, taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Aku lugal hadza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.